manungsa ingkang perintah kita supaya ngadoi dosa. Wajib kita bocah Islamiku kudu sing sregep anggon ing uting ilmu. Wirid lan zikir kudu bisa mengerti. Allah pangeran ya Allah Rabbi. Barakiatlah perkumpulan ini rahmatnya. Wah jangan dilimpahkan. Syukurlah dalam kesucian. Quran hadis menjadi pedoman segala pendirimu. Siapa didengar kawanut setia membela agamanya. Kuat ikramanya kuat negerimu. Ayo para kanca ingkang padha ngupaya kanggo welani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking napa kejaba saking agama. Mila kita enggal padha ngupaya yen ora kersa bisa kena coba. Cobane manungsa ya iku bakal tumiba. Nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba. Aduh konangan iki tepan. Wah wis konangan. Aduh konangan iki. Sik. Bergiatlah perkumpulan ini rahmatnya. Uang jangan dilimpahkan. Syukurlah dalam kesucian. Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah segala pendirimu. Siapa didengar kawanmu setia membela agamanya. Kuat ikramanya kuat negerimu. Ayo para kanca ingkang padha ngupaya kanggo belani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking napa kejaba saking agama. Wah, Sapi Abang tetap CEO yang sedang menyamar. Oh iki, sapa ngerti kok metu gingseng 1000 tahun lah.
adilo aja wegah aja susah yen kono poso yen ora poso uripe bakal nelongso sebab urip ninggal poso abot donya Jawatiya jagat iki rasempurna mula iku ngati-ngati tuminta ira gawe mamala orang lakoni ora bakal munggah swarga nyuwun kula ring Allah kang sifat rahmat mugi pejah kula Allah paring iman salebare sakarat lan terus mati nuli pandem ning kuburan den takoni ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami aku mau Islam sudah yang terang saldawuh dari pangeran yo prokonco ngaweruwono rukun Islam iku limo syahadat loro rukun kang siji iso sira kelawan ngaji ping pindho ning lakoni salat ping telune bayar zakat ping papat poso wulan Ramadan ping limo kaji lamun kuwasa bahagialah perkumpulan ini rahmatnya jangan dilimpahkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis jadi pedoman tegaklah tegaklah pendirimu siapa didengar kawanmu setia membela ikramannya kuat ikramannya kuat negerimu. Sik, tak bukan sik.
jarak wengkung kegupan kembang koro isine songo aja ngolok mila pemudane demo rendeng apa ketiga godhong jarak ombo-ombo iki rendeng apa ketiga godhong jarak ombo-ombo ngaturi sugeng para pamirsa monggo pinara ingkang sekita ngaturi sugeng para pamirsa monggo pinara ingkang sekita kembang jeruk disunduk-sunduk aja padha ngantuk yen ngantuk ora kaweri kembang limo isine limo pemuda dusun limo derak dawuhe pangeran kembang jambu sedompol telu padha mesem guyu yen serang melu aku kados sampun cekap lagu-lagu kula kados sampun cekap lagu-lagu kula mbok menawi lebat kula nyuwun pangarsama mbok menawi lebat kula nyuwun pangarsama tinggi gunung kampung Melayu sarung melingkar di pinggir kali sarang burung di puncak kayu saya melihat terlalu tinggi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin do elingo iku sedelo aja susah aja wekae poso yen ra poso uripe bakal nelongso ayo sebab urip ninggal poso abot dunya ngelmu iku ayu kaya widodari urip mulya kaya ndok suwari yen den cedhak renane ra mari yen do turut munggah swarga bidung peri ngelmu iku ayo kaya widodari urip mulya kaya ndok suwari ini negeri namanya Jawa nama Islami Komo Islam sudah yang terang saldawu dari Mas, dikelong yo Mas yo sore Mas Waruwono rukun
Islam iku limo sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji ping pindho ning lakoni salat ping telu mbayar zakat ping pat poso wulan Ramadan ping limo kaji lamun puasa. Bergiatlah berkumpulan ini rahmatnya uang jangan dilimpahkan Syukurlah kesucian Quran hadis menjadi pedoman Tegaklah segala pendirimu Siap hadir dengar kawanmu Setia membela agamanya Kuat ikramanya kuat negerimu Ayo korong koto enggal podo anggu boyo Anggu boyo kanggo milani agama Islam kang sami luwih mulya saking napa kejaba saking agama Sampun pari